Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama ruzikol karamah ayil amro al-khariqo lil'adah. Man lam takmul lahu al-istiqomah fala yambaghi lil murid ayatania biha wa yartarra bi dhuhuriha ala yatihi li annaha khina idzin rubbama kanat ma'unatan au istidrajan la karomatan rubbama ruziko terkadang diparingi rizki al-karomata ing keramat ayil amro tegesi perkoro al-khariko kang nulayani lil adati maring pengadatan sopeman wong lam takmul kang durung sampurno lahu ketuiman opo al istiqomatu istiqomah bala yembahri mongko ora sayukju lil muridi kedue murid maring murid opo ayak tania yento merhati agen sopo murid bihak laman karomah bayar taro lan tertipu lan kabujuk sopo murid biduhriha klawan pertelane karomah alayatihi ngatasi tangane murid lianaha krosetune karomah hina idin indalem nalikane iki lam takul mul lam takmul lahu al istiqomah kinaidin nalikane iki lam takmul lahul istiqomah iku rupa makanat terkadang ono pokaromah iku ma'unatan ma'unah au istidrojan utawa panglulu la karomatan ora karomah ora karomah kang hakiki kang sejati fal karomatu mongko utawi karomah al hakikiatu al hakikatu kang sejati iku hiya utawi karomah iku kamalul istiqomati sampurnane istiqomah wa marjiwa utawi baline panggunan baline istiqomah iku ila amroen maring perkara luru nomor siji sihatil imani iman sing bener benere iman, iman kang bener billahi kelawan Allah wa tiba imalan nomor luru manut barang agomo ja'akan teko bihi kelawan masopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dohiron ing dalam lahire
wa batinan lan batine. Fal wajibu mongko utai kang wajib alal murid ing atase murid iku ala yahriso yen to ora lubo, yen unta ora lubo ora ngongso sapa murid illa alaiha angin ing atase istiqomah. Wala yakunu lan ora ana iku lahu kedwi murid apa himmatun sejo gati cita-cita dhuwur illa fil wusuli angin ing dalem tumeka tumeka ilaiha maring istiqomah. Bamal karomatu ana perutai karomah bimakna harkil adati lawan nganggu arti nulayani pengadatan. Fala ibrota moko ora ono pamilang milang iku mujud, artinya ora dianggep biak lawan karomah indal muhakikin munggui ulama ahli tahkik, ulama ahli hakikat. Rubbama ruzikol karomah man lam takmul lahu al istiqomah. Ada kalanya diberi rizki karomah, orang yang belum sempurna istiqomahnya. Ada kalanya diberi rizki karomah orang yang belum sempurna istiqomahnya. Baru Bapak mengulang sedikit dawuhipun Ibnu Athaillah As-Sakandari, tasawwufuka ila ma batana minka minal uyub khairun min tasawwufika ila kasfi ma batana minal uyub. Usahamu untuk mengetahui cacat yang ada pada dirimu itu lebih bagus daripada usahamu untuk menyingkap tirai-tirai gaib. Nek diringkes, usahamu untuk menghilangkan cacat yang ada pada dirimu itu lebih baik daripada usahamu untuk memperoleh karomah. Para Bapak, selama niki pengikut-pengikut thariqah niku pandangane mripat ning karomah. Aku wiritan sakmene suwene ku gum tau roh apa-apa to. Lung cagak sakmene gedhe niku gak roh. Enek wong kandha kula niki pun tigang dosa gangsa taun teng thariqah. Kok pandangah goblok mawon kula niki. Lho pangga goblok ngedus pundi? Kaya durung tahu krungu suarane setan. Durung tahu ndelok jin. Urung tahu ngerti rahasiane takdiri Allah. Urung tahu niku jenenge karomah.
Mosok wis 35 tahun lakoni thariqah tak bentur, gak tahu absen. Ket biyen kok gak iso mlaku-mlaku ning dhuwure banyu. Lah nuwung kok pengen dadi anggang-anggang. Lah yo wali-wali kok bisa mabur, bisa mabur. Lah yo wong kok pengen dadi manuk. Hal-hal ingkang nulayani adat, nulayani adat niku kabeh jenenge karomah. Jenenge karomah. Kita sedaya mlebet teng ngene thariqah niki mboten kok dikongkon golek karomah, mboten. Nggih. Dikongkon teliti cirine awake dhewe, gemeti meneliti, mengkoreksi cacat-cacat yang terdapat di dalam diri kita. Apik niku kalian karomah. Dan ingkang sampun saged mengimani datang Allah Subhanahu wa taala, mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik ajaran lahir salate nggih sempurna, posone sempurna. Ajarane Kanjeng Nabi, hajine sempurna, zakate sempurna, ditambahi sing batin napa? Yo sifat takabur diilangno, sifat riak diilangno, sifat sum'ah diilangno. Iku penyakit-penyakit. Niki berarti pun pikantuk karomah yang sempurna. Bapak bapak selama niki panjen kula nggih ngoten. Nggih, di dalam dunia tasawuf masa sak niki lho, mboten dulu. Pengikut-pengikut thariqah sakniku sing dipandang wiran, nek ana wong bisa ngene sing suadat, wah. Nggih. Niku sajane heran, kepencut-kepencut. Para bapak, ojo kepencut, wong bisa mlaku ning dhuwure banyu. Dawi Abi Yazid Al-Bustami, la ikan yu yo pinter. Ojo kepencut ana wong bisa mlaku ning awang-awang. Lah burung elang yo iso. Malah pinter burung elang. Iso mlaku dhuwure banyu anggang-anggang yo bisa. Lah kok ana wong kuat-kuat merasa heran gumun wong kuat, lah masuk gajah ya kuat ya. Terus sing thariqah niku sing disupre, sing dijaluk iku jenenge mujahadatin nafsi. Kalih riyadhatin nafsi. Riyadhatin nafsi niku para bapak ngilangi sifat-sifat sing tercela sak jerone ati, ngisi sifat-sifat yang terpuji sak jerone ati, iku mlakune wong thariqah. Menghilangkan sifat-sifat yang tercela. Ngilangi ku ana jenenge riyadhah, ana jenenge mujahadah. Nek mujadah niku spontan sekaligus, nek riyadhah niku sedikit demi sedikit. Para bapak lan para ibu, kula panjenengan misale lho seneng delok bioskop biyen saya kira patik usum contoh ngene. Kok biasa-biasa mlebu kamar.
Pamane seneng, pamane delok bioskop, cara contoh biyen. Delok bioskop iku ya termasuk hawa. Hawa kesenengane nafsu, hawa nafsi. Iku termasuk syahwat, barang-barang yang merupakan kepinginan. Syahwat niku ana syahwatun nadzar, kepinginan nontok. Bapak-bapak kula pengen niku duwemen nontok niku lho duwemen. Nggih. Nontok apa sepak bola, apa nontok penyanyi, apa nontok sepur anjlok, apa nontok kapal terbang jatuh, nontok niku suwetenge gak karuan. Nggih. Jenenge nontok. Lah sahabatin nantun misalnya nontok kok nontok film di gedung bioskop iku biasane sewulan niku 10 kali. Jadi berarti 3 hari sekali, 3 hari sekali. Iku jenenge nuruti nafsu. Nek riyadhah terus nek riyadhah iku dilatih sedikit demi sedikit. Bulan sekarang saya masih 10 kali melihat di gedung bioskop. Nanti bulan depan saya kurangi 2 kali, maka berarti tinggal 8 kali. Bulan depan lagi nanti saya kurangi 2 kali lagi, berarti tinggal 6 kali. Bulan depan saya kurangi lagi 2 kali, tinggal 4 kali. Sampai akhirnya bebas, tidak pernah melihat bioskop. Iku jenenge riyadhah. Bapak-bapak, enten wong sing nafsune iku nafsu makan jenenge syahwatul batni. Syahwatul batni iku syahwate weteng, syahwate mangan. Enten wong mangan niku sing ajek iku ping 5 dina suwengi. Padahal Imam Ghazali nek dawuh wong thariqah kok mangan ping 3 iku gawe kandang. Karo gawe jublangan mergo persis kebu. Imam Ghazali nek dawuh. Lah iya wong thariqah kudu mujadati nafsi, kudu riyadhati nafsi, mangan kok ping 5. Padahal Imam Ghazali dawe ping pindue kokon gawe kandang. Wis saiki tak sudone sedina suwengi untuk hari ini ping 5. Hari berikutnya nggo ping 4. Hari berikutnya ping 3. Hari berikutnya ping pindu. Wis iki ping pindu dhisik diajeki dhisik. Nek bener-bener kuat engko kari sepisan. Nek bener-bener kuat rong dina pisan. Lho niku jenenge riyadhah. Nek mujahadah aku kok nontok bioskop kok ping 10 sesasi. Wis mulai sesok bulan depan gak blas langsung dipotong ngoten Bapak. Niku jenenge mujahadah. Nggih. Sewantun iki masalah mangan. Mangan biasanya kok ping 5 dina suwengi. Wis aku tak paling ngadah ping pindu wis mulai sesuk wing ping pindu tok. Niku jenenge mujahadah. Niku contoh lho Pak, contoh bedane riyadhah ambek mujahadah. Niku kabeh sifat-sifat sing elek napa muring-muringan. Saman rekap Bapak, teng omah sampean direkap, sesasi ku muring-muring ping pira? Muring-muring bojo ping pira, muring-muring anak ping pira, muring-muring masak kurang enak ping pira? Direkap.
Oh, dadi aku ku sesasi ku muring-muring ping 50. Lah nek riyadho ucarane dikit demi sedikit dikurangi. Lah mujadah langsung pelak wis gak muring-muring. Wah, Bapak, sifat-sifat sing elek tunggale kathah. Riya, pamer. Iki menghilangkan niki jenenge riyadho mujahadah. Sifat ujub merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Ini hubbud dunia. Hubbud dunia ku kebanjur-banjur demen dunia. Jadi ini kebanjur demen dunia ku sampai lali neng ibadai. Kebanjur-banjur. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Hei wong-wong sing padha iman, anakmu, bondomu, anakmu ojo sampe ngelalek no zikrillah. Ojo sampe ngelalek no zikrillah. Wong sing ahli toriko, ahli tasawuf ngarteni zikrillah yo ingat kepada Allah. Rejal monggo dirasakno. Nek kulo sampeyan nyambut gawe ning pasar nunggoni barang, terus ono sing tuku nyang-nyangan transaksi, iku kira-kira ya jeeling ning Gusti Allah. Lho iki lho. Isih eling ta mbek Gusti Allah kira-kira. Ta sing dilingi ta duwite. Nopo saged to yai saged. Wong dzikrillah ku sak temene gampang. Dzikrillah sing pendek niki Allah, Allah, Allah. Ini paling pendek. Enten sing gunakno sing pendek maneh wallah, wallah, wallah. Akhire Allah ilang kari huwa, huwa, huwa. Wa mure ilang kari hu, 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 hu. Nek jerone ati nyang-nyangan kang nganggo lisan. Mengenai iki besok bakal ibadi porugikan pikiran. Pikirane sing mikir iku nek sakmene aku bati, sakmene aku rugi ku pikiran. Lah sing muni moh nek sakmene aku gak bati, ngono ku lisan. Yo selajen nyang-nyangan atiku sik bisa melaku Allah, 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 Allah. Ojo sampe lali zikrillah. Ambek melaku, jolali sikile jangka sing tengen la ilah. Sikile sing kewon jangka illallah. La ilah, illallah, la ilah, illallah. Mane cara wong biyen, iku wong iku ketok berhasil wong sing nyepedah mancal, kanthi mas sepeda motor. Podo-podo ahli torikoi. Siji nenek ngaji sepeda mancal, sing siji sepeda motor. Kok sepeda motor ku gak ngeroso mancal, dadi lali zikir. Sepeda pancal gampang, mancal sing tengen la ilah illallah, la ilah illallah. Wangi wis tuwek kuru, lupa sepeda kriyet, kriyet. Budal khususiyah. Pantes kok. Ah, waro Bapak. Di usaha-usaha untuk menghilangkan cacat yang ada pada diri kita, sing dimaksud niku cacate batin, cacate nafsu.
Niki luwe bagus katimbang berusaha untuk nggih menyingkap tirai gaib. Menyingkap tirai gaib saiki ku upamane roh ning kuburan roh wong disiksa. Mulai dikandakno, wah wong wis hiran kabeh. Iku lho wong iku roh kuburan. Masa aku ya roh patokan ngono ae. Nah, bareng-bareng sing gaib wong iku lho weruh iku ning gone wit iku ana jine, ana setan iku weruh bener iku. Ngono. Ora bapak sak temen mbuh temen ora kok jin-jin dilebokno botol niku. Apa nemen apa temen apa ora gak ngerti om, sampean yo gak eruh. Wis pokoke ngene ngene ngandel ngono ae. Ngono heran, ini pemburu hantu. Masa Allah heran. Wara bapak, sing kudu diheran iki nek ana wong iki kok bisa nyegah nafsune, iku perlu dingguni. Wong kok bisa nyegah nafsune? Mboten enten sing nyeritakno teng Quran barang siapa yang bisa melihat alam kubur, bisa melihat jin, besok tempatnya di surga. Ndak ada itu. Ayo golek ana sak Quran. Sing ngene iku wa amman khofa maqama rabbih wa nahan nafsanil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sing diming-iming swarga ku wong sing bisa nyegah nafsune dari kesenengane. Ora kok diming-iming nek ngawu-ngawuri siksa kubur. Mboten kok diming-iming sing bisa ndelok setan. Nggih, para bapak, niki kebanyakan kita ini tergelincir, salah paham. Nggih. Kemulane saking pengin jalan pintas wis gatik tarikoh tarikuan tuku buku ning pasar. Buku sing ana kemakrifatan langsung dilakoni ya gendeng temenan. Nek wis gendeng kan terus bareng gaib. Masyaallah para bapak. Iki tujuane wong tarikoh, tujuane tiyang sing suluk. Tujuane salik-salik ku sing ngambah dalan maring Allah. Dalane wusul. Para bapak, istilah wusul, wusul niku napa to, Yai? Kok wusal, wusul, wusal, wusul. Mboten ngerti mboten wusa-wusa nggih wusul-wusal. Dadi wusul niku ten wusul ilallah. Isilai teng derajat kemakrifatan, tapi sing paling bagus niku darani wusul ila kamalil istiqomah. Tumoko maring sampurnane istiqomah. Nu sing paling bagus wusul ila kamalil istiqomah. Nah, para bapak, sing dhisik niku sik nangno sing dhisik, kula dereng nangno hikmah sing niki. Riniku akhiripun para-para ulama sufi dawuh kun talibal istiqomah bala takun talibal karomah. Jadilah kamu orang yang mencari istiqomah, janganlah kamu menjadi orang yang mencari karomah. Ora bapak cek ne ayem ngono lho ning ati. Lah ya to ahli tarekah sakmene kae jumbang wis ana 1000 punjul. Iku wis ana to sing wis tawur gendruwo ngono. Lah la apa lho pengen gendruwo lho dingge apa? Iki intine paling wah roh gendruwo. Ya paling ngono tok. Wah. Ambe nek wis weruh kanthi diapakno nyekel yo gak wani.
Lagi apa? Masya Allah. Tapi nek cacate ati kuweruh lan berusaha menghilangkan, kuabeh wong merasakan nikmat, merasakan gembira. Jajare sampean takoni ibu-ibu, putrane ibu-ibu, putane bapak-bapak, kapan wis duwe bapak kok sabar? Duwe bapak nek nuturi kok bagus. Duwe bapak kok wajahe ku cerah, lesane kok gunemane penak, bapak kok tangane lumen, atine takwa Allah, gak tau muring-muring, gak tau nyentak. Masya Allah. Oh anake senenge gak karuan. Ibune senenge gak karuan. Pak, nek sampean iso ngene terus Pak, aku mbok wayuh rido kok Pak. Oh tenan. Tapi nate godopan ya jale godopan. Wes bojone kudu minggat nggih. Anake kudu minggat. Tanggene roh lho awas-awas lho. Ono macan metu. Lho Bapak. Niki hilang siji tok sifat-sifat cacat situk tok durung liyane. Mana Bapak? Jadi manfaati kata baik untuk diri sendiri, untuk keluarga, untuk tetangga, untuk masyarakat. Niki nek sifat-sifat sing elek niki metu. Nah, para Bapak, mulane perintai wong-wong sufi, jadilah kamu orang yang mencari istiqomah, jangan mencari karomah. Pun sani kalau terus nosing niki, hikmah niki. Nek masalah karomah, iku terkadang wong istiqomah durung sampuno, wis diparingi mbek Gusti Allah. Istiqomah durung sampuno, iku wis diparingi mbek Gusti Allah, diparingi karomah. Kebiasaane karomah-karomah niku adalah muncul karena istiqomah. Muncul karena istiqomah. Wiridan bengi istiqomah telaten. Wajib kapan esot bengi mesti jam 2:30 wis tangi. Wis wudu mulai jam 2 pas mulai sholatul lel. Wiridan nyuwun ning Gusti Allah sampai subuh. Sampai subuh langsung jamaah subuh sing ajeg. Ku sitok tok iki sholatul lel sing ajeg. Sing ajeg. Oh niku mengke badhe bakal metu karomai. Nggih. Metu karomah iku dipandang dari sisi sholat lel tok. Wong sholat lel yo nggur malam Jumat tok kok. Nek pas ana kegiatan sholatul lel liyane yo ora. Kadang-kadang semanten iki masalah wiridan. Wiridan ku kadang-kadang itu waca nek pegel kok ya ora. Nggih. Lho, wong isiku masih tok-tok wis ora lho. Lah kok karo masing diarep-arep. Nah, para bapak, kadang-kadang istiqomah niku dereng sempurna. Sempurnane istiqomah niku nopo? Niki sampean delok halaman 613 niku. Al karomatul haqiqah, karomah sing bener. Karomah sing bener yaiku sampurnane istiqomah. Iku kapane istiqomah iku bener? Istiqomai sampurno, karomai bener.
Napa enten Pak karomah sing boten bener? Enten. Karomah sing boten bener niku karomah wong sing istiqomah dereng sampurna. Mergo wong kune istiqomah sampurna iku derajate wali. Hal-hal sing khariqul adah saka wali jenenge karomah. Nek istiqomah durung sampurna iku mungkin wong soleh sing durung sampe derajat wali, mungkin juga wong sing isih fajir. Fajir iku lacut. Suatu ketika ya wirid dan sadiliyah, suatu ketika ya ndelok orkes. Loh, lagi ngoten lah. Oh nyatane ya ngono temenan. Lho suatu ketika ya sadiliyah ya mempeng, suatu ketika ya salatul lail. Lho, suatu ketika niku nggih mboten ndelok orkes. Ya kumpul mbek kancane ya mbek omong apa-apa, mbok kok cek seneng dulinan remi ya. Lha iku jenenge fajir. Niki kok diparingi khariqul adah, awas. Ya. Nek pancen wonge wis saleh, wong saleh iku persentase istiqomahnya sudah banyak. Sudah banyak kira-kira di atas 50%. Tapi belum sempurna. Itu sudah diberi khariqul adah. Nek beri khariqul adah, khariqul adahnya itu belum karomah, jenenge maunah. Jenenge maunah. Maunah. Lah kapan wong ku wong fajir? Wong fajir ku nek kadung wiridan ya mumpeng, nek kadung ora ya palak, kadung ana maksiat kok nyenengno ya budal. Fajir. Niku sak diparingi khariqul adah, ngerti ya iku jenenge istidrot panglulu. Nggih, panglulu. Mulane kula panjenengan wong ahli thariqah, wong ahli suluk maring Gusti Allah, kok suatu saat kok duwe keanehan-keanehan, aja kesusu marem bijinen dhisik awakmu. Dibiji dhisik, diteliti dhisik. Wadah dititi muring-muringan ya jono, riak ya jono, ngodope ya jono, jenengi sumah ya jono, takabur jono. Kok diparingi keanehan mbek Gusti Allah? Awas, iku jenengi istidrot, dilulu mbek Gusti Allah. Cok kesusu demen. Mulane didawakan murid, ojo sampai merhatekno, ana khariqul adah sing metu saka tangane. Khariqul adah sing metu saka tanganmu, tegese kowe kok bisa ngono? Kok bisa ngono? Aja diperhatekno. Bisa ngono khariqul adah padahal awakmu durung sempurna istiqomahe. Hati-hati lho. Iku mungkin maunah, mungkin istidrot. Mergo karomah sing hakikoh, karomah sing temenan, nggih niku wong sing wis sampurna istiqomah. Ya, istiqomah sing pertama kangge niku kula njenengan sebagai wong thariqah, istiqomah atine gak pernah lali Gusti Allah. Nggih. Istiqomah ono istiqomah bilisan, ono istiqomah biljanan, ono istiqomah bilarkan. Istiqomah bilisan lesane ajek oleh maca zikir, lesane ajek oleh muni oleh ngucap no zikir. Itu kok zikir pundi ingkang pengen remen sing rasane kok nikmat ning ati.
Zikir iku kalamul basyar, bihi ismun min asma'ihi ta'ala au sifatun min sifatihi ta'ala. Zikir iku gunemane menungso sing mengandung namane Allah utawa mengandung sifate Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Iki dawe Syah Biasan Asadili, akeh-akeh nomoco istighfar walaupun kamu tidak merasa berdosa. Ngono akeh no terus istighfar. Delok oneng istighfare Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku istighfar terus, istighfar terus sampai Kanjeng Nabi dawuh, aku tobat maring Gusti Allah sedina suwengi ping 100. Nggih. Enten sing dawono sedina suwengi ping 70. Tobat lho Pak, dina suwengi ping 70 Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi tidak berdosa. Nggih. Tobat niku mboten namung astagfirullahaladzim, tok niku jenenge istighfar jenenge. Lan istighfar ngoten napa malah ping 70, kok ping 1000 kiyat. Itu tobat, tobat. Ini Kanjeng Nabi istighfarku terus, istighfar terus. Ini Syekh Abi Hasan As-Sadili ngakeh-ngakeh no istighfar. Mandengo neng istighfari Rasulullah. Pada beliau tidak berdosa. Istighfarku nggih zikir, zikir. Balik wau ngopeni anak, ngopeni bondo, dibareng istighfar bagus. Bareng istighfar bagus. Wong tuaku nek bersih saka dosa, anak iku manut anake. Dosa nek dosa lahir para bapak, dosa lahir iku gampang dititeni. Sing paling angel ku dosa batin. Wanger. Roto-roto kula jenengan iku nek mandang wong iku dipandang negatif. Nek mandang awake dhewe mandang positif. Nggih mboten? Nek dulu awake iku sing dipandang apike, delok wong sing dipandang eleke, iku adalah sebagian daripada sifat ujub. Mboten krasa, kula jenengan mboten krasa. Mulane nek ana wong nyebut apik sama nek yo nyambunge. Ah, kula nggih ngoten kok. Wah niki Pak, niki tiyang iki sae wong niki. Seneng tulung tengene tiyang, seneng bangun-bangun kangge perjuangan kalimatilah. Kula nggih ngoten kok. Wah, kula ndang madrasah menenten nek 18. Lha niki mesti ditumpuki, ditumpuki apike dheweke. Niku rasane gak trimo nek keapikane dikalano kancane. Iku ujub niku, ujub. Dadi nek mandang wong sing dipandang negatif, mandang awake sing dipandang positif. Padaku kudune gak ngono ngendikane Imam Sinten Sutung Maulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nek mandang wong pandangan positifnya. Nek mandang awake dhewe pandangan negatifnya. Kula nate ngaji ngoten Pak polisi takon. Nah, polisi napa saged Pak nglakoni ngenten. Peculi polisi lak kudu curiga terus ngono. yo diselidiki ngono wae pancen tugase polisi nyelidiki. Tapi apa ya curiga bagus curiga, tapi aja suudzon. Aja suudzon. Husnudzon tapi ya goleki ngono lho. Nah, para bapak. Nek wong ku nyawang awake dhewe sing dipandang negatif, nyawang mulya sing dipandang positif niki. Nggih sedikit demi sedikit akan hilang sifat ujub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.